Dihadirkan satu judul lagu yang kinyis-kinyis tentunya bareng kami Mozzarella Production. Juga ada Pandu Putra Audio Professional Sound System. Seping langut rasane ngati Sawise kowe pamit bali Semu ninggal janji nggawa tresno kang tak enteni adem kekasauan ning wengi jeroke rasa kangen iki semu jroning mimpi nggawa tresno kang tak enteni sayang yang ati ki ngene rasane tanpa pengen ketemu kowe tanpa pengen ketemu kowe sayang banjur kapan kowe tekane ora kuat yen bisa suwe aku pengen ketemu kowe sayang. Pandu Putra Audio Professional Sound Systemnya spesial dihadirkan buat warga masyarakat Mundur Mapasari Semanung Gunung Kidul. DJ Alhamdi in the house music. Sawise kowe pamit bali semu ninggal janji nggawa tresno akan tak enteni Adem kekasauan ning wengi jeroke rasa kangen iki semu ninggal janji nggawa tresno kang tak enteni sayang yang ati iki ngene rasane tanpa pengen ketemu kowe tanpa pengen ketemu kowe sayang banjur kapan kowe tekane ora kuat yen bisa suwe aku pengen ketemu kowe yang ati iki ngene rasane tanpa pengen ketemu kowe tanpa pengen